Saya hello. Masa ketemu wong bidek kae. Minimal saya hello. Halo ngono tok. Kale mare ngono. Paling yo piye? Wis ngono tok. Lah piye masa mau meneng ngene. Yo nek kudu koncone ngono. Ya biasane kan ngene sih. Ayo, ngono tok sih. Yo. Oh, ngono tok sih. Iku awakmu. Halo, Dok. Minimal basa-basi. Kembali lagi bersama pilot Fazia di sini setelah 2 hari libur kita ya, karena ada kendala hujan dan kendala ngelokor ya. Syuting ngelokor kepet. Sudah lanjut lagi ngegas, men. Nah, pilot Fazia ini gawe video lombok guys, stand holder dodo. Terus Nah, siram-siram. hah? Ya video siram-siram. Siram-siram. Apa tadi? Panen. Ini gak dicopot-copot tuh. Anginnya bauan. Kok nek kena angin nak coba dhewe. Fibernya berantas. Apa nih pasang dulu? Ya gara-gara horek iki kok ya. Kan orang kan yang nisor. Ayo polisi ini nang kono kok. Polisi nih. Nah. Apa polisi nih? Bu karo Gak jelas. Orang kan yang nisor. Acaranya yang nisor. polisi ini nang kono. Polisi nih lah, kau nih gunung. Heeh. Oh karpe dan jegur ngono lho wong. Kan nontonnya yang dhuwur jembatan sih. Kok dene ana sing bunuh diri. Bikinane jare ana sing tawuran nang Sondoreke ngono. Kan ora kan. Saan. Jago kuwi ta. Nah, jago. Mbok gak krungu aku. Komentare padha. Lah iki pengen izine dicabut ta iki ya. Tukaran lah. Mari. Yo, wong ngombe. Ngombe anu nanggung. Ngombe nanggung. Kena son pisan. Nelson pisan. Golek mungsuh. Oleh musuh ae. Ngombe ku meneng, ngombe enak ngono. Ngombe ngluyur ae. Gak tawuran itu gak asik. Ya mek ngene ngono tok budal mulai ngono tok. Nek pras-pras ana sing didelok. Enak sih ana sing delok. Gak tawuran gak asik. Untuk video liburan akhir tahun ini belum bisa di-spill-kan ya, karena Ya, ini belum liburan kita ini ya. Gak sido. Wingi ku upload kan video akhir tahun sing delok 100 wong ya. Padha goleki referensi liburan akhir tahun iki enak nanti, padha delok video gue. Videonya nanti nang Ngawi nih dah. Nah, video ning embong ini Pilot Fazio. Oke. Kan iku
direncanakno sih pas budal kerja kok ngene. Diwae kan gak sido. Lah tak upload sing delok wonge 100. 100 wong delok. Video ku lapo ae. Ya kok 100. Jadi aku golek referensi liburan sing enak iku nanti akhir tahun iki akhir Desember iki. Delok videoane aduh tambah nyasar. Yo oke, Keliru. jalan kerja iki bendino. Kapet. Delok video film maju keliru. Ayo, jalan kerja iki bendino. Lah judule liburan akhir tahun ngono Dibayangkan di. kanan di India. Ngomong. Terakhir ngopi ambil Galijung nggak Pak? Apa? Terakhir ngopi ambil Galijung. Ngopi. Ya berapakmu ya? Wis iku. Ya, Anu belum ketemu mana? dorong. Berapakmu nanti, nang ngene tambah beras ya. Ayo. Salami mau. Kayak ngopi. Sowe iki. Mendung ini enak, panas ya bosok yo. Tengah sawah. Mendung ini panas kok. Lah iya. Mas panas lho, ngiyup nanti ora nek ngiyup-ngiyupane belas. Jaraknya bengi aja nih. Yo Bengi sampai isu. gawe alat jane. Hah? Jane gawe alat. Kayak gini yo. Oh. Eskavator. Suwen. Cepet ya eskavator. Cepet manual. Manual. Boyok. Pejo. Jadi katanya video nang kene. Wis mari mangang gawe ning omah. Nah, kan. Sawah omah. Nih, enake yo asale jam yang ini, tapi yo Ya. kantor. Gak kerja di pabrik. Aku kerja
Perma soalnya. Cece ya kerjane ngene iki Cece. Ngeluyur, golek ban. Enak, nggo kopi, sampe golek ban. Ada sepatu apik meneng Enak kerjane. Bisa medale soalnya. Nyapa tapi piye ya carane ya? Cek payu cek bayaran ngono. Wong iso medale kok. Oleh bayaran 1,5 kalau konten ngono wis wani all in kan. Dene ku ana 5 konten. Terus monet kabeh. 5 akun. Yo, 5 akun. Monet kabeh, bayaran kabeh. Bayaran kabeh. Nah, cur. 5 channel. Ana sing disuntik, ana sing gak disuntik. Sing disuntik iku diluk ae, 3 dino monet. Ana kan jasane nyuntik Ya. channel 3 dino wis. Regane piye lah ya 800.000 nih ada. Hah? 800 juga juta. Saulan 1 Nyuntik. juta ngono wis Nyuntik monet. monet. Nek gak 800 ya 1 juta. Nyuntik YouTube sampai monet. Permanen ya. Ya permanen. Ro mulinge. Seru ya. Kayak narang. 800.000 kayak monet kok. Video ini ada stoknya kurang duwe. Lah sing dibayar kuwi apane ya? Bisa lah di channel. Wes ono videone sekitar 40 ta, 50 video. Ya. Tapi kok goreng monet. Nah, kok iku ngono. 40 video ya. Iku ya nek payu videone yo. Ya nah setelah monet iku karo Ya piro. setelah monet ya. Ora nek sing delok videone ya. Ya. Ora iso bayaran. Ya ora iso bayaran itu. Minimal iku wis duwe traffic. Wis duwe traffic baru suntik. Nah, traffic sing enak iku anjir. Iku mang organik. Heeh. Cuma organik iku Suwi. angel. Suwi angel. Nek monet kan semangat gawe video. Nah, gak mesti. Hai. Ora mesti. Nek koncoku wis monet juga gawe-gawe yo. Ya anu soalnya jadwalnya padet. Ketemu. Dari ini wongnya jadwalnya padet. Ada bener. Koncoku iku wis monet tapi yo nglokor. Jadwalnya lagi padet iki. Kapet. Bener anyar ditumbuhi ya. Apa? Kelihatan stick anu anyar lho ditumbuhi ya. Kok iso? Ora worth it. Sebelahnya sih longgar. Ditumbuhi ngarep dokore. Nunggu sing wis enek. Bisa gelut. Tidak gelut. Ngocak. Roci. Ukur kalau nih. Panen.
Oh, kipas blending biasanya. biasanya. Apa maneh? Raket. Tuh likur beli. Oh, Papat.